Sugeng dalu Bapak Ibu para sederek kinasih saderengipun sumangga kita sami ndedonga. Rama kawula sowan ngaturaken panuwun awit paduka ngeparengaken kawula sedaya sami sowan dalu menika. Mugi paduka rawuh paring pangertosan dhateng kawula sedaya anggen kawula sami badhe mirengaken sabda tuwin kasagedna kawula nindakaken sabda wonten ing gesang padintenan. Linambaran rakurbanipun Gusti Yesus Kristus, manah kawula sami cumawis mirengaken sabda. Amin. Sabda pangandikanipun Gusti dalu menika kapethik saking Yakobus 3 ayat 1 ngantos 12. Badhe dipun waosaken wonten ing video menika. Monggo kita mirengaken sesarengan. Yakobus bab 3. Para sadulurku, ing antaramu aja akeh kang kepingin dadi pamulang. Jalaran kowe padha sumurup menawa kita dadi pamulang, bakal padha diadili kalawan ukuran kang luwih abot. Amarga kita kabeh padha kaluputan ing prakara akeh. Sing sapa ora kaluputan ing tetembungane iku wong sampurna kang bisa ngendhaleni awake sakujur. Kita padha masang kendali ing cangkeme jaran satemah nuruti kekarepan kita. Sarana mangkono kita uga bisa ngendhaleni awake sakujur. Lan maneh delengen kapal-kapal sanadyan gedhe banget sarta kasurung dening angin banter, nanging kena dikendhaleni dening kemudi kang cilik banget manut kekarepane jurumudi. Mangkono uga ilat sanadyan dadi perangane badan kang cilik, ewadene kena kanggo ngandhakake prakara-prakara kang gedhe. Delengen sanadyan mung sapelik, geni iku bisa ngobong alas kang gedhe. Ilat iku iya geni, prasasat jagating kadurakan sarta dadi gegelitaning badan kita kang bisa ngregeti badan sakujur sarta ngobong jantraning urip kita. Dene ilat iku dhewe kaobong dening geni naraka. Saking kewan alas, bangsa manuk sarta kewan-kewan rumangkang lan kewan-kewan segara iku bisa digawe tutut lan wis kelakon digawe ora giras dening manungsa. Nanging ora ana wong siji wae kang bisa gawe tututing ilat. Ilat iku piyala kaya kewan galak kang ora kena dikendhaleni sarta kebak wisa kang memateni. Sarana ilat kita memuji Pangeran Rama kita, sarta sarana ilat kita nyupatani manungsa kang katitahake manut citraning Allah. Saka cangkem siji metokake berkah lan ipat-ipat. Kang mangkono iku para sedulurku ora kena kelakon. Apa ana sumber kang metu banyune tawa lan pait saka etuk siji? Para sadulurku, wit anjir apa bisa awoh zaitun utawa wit anggur awoh anjir? Mangkono uga etuk banyu asin ora bisa metokake banyu tawa. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti, raharjeng kula panjenengan ingkang mirengaken sabda tuwin nindakaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Sugeng dalu Bapak Ibu para sederek kinasih, anggen kita mirengaken sabda menika kaparingan judul gesang minangka tiang wasis. Gesang minangka tiang wasis. Kados pundi Bapak Ibu para sederek kinasih pawartosipun sehat nggih? Matur nuwun awit kala minggu wingi kita saged sesarengan sami ngabekti wonten ing gereja. Nanging dalu menika kita taksih wonten ing pangabekti brayat, wonten ing sarasehan, wonten ing kelompok-kelompok. Menika awit kita ningali bilih kawontenaning negari menika dereng saestu prayogi menawi kita sami makempal wonten ing pangabekti ingkang langkung kathah ingkang rawuh.
Ibu bapak para sederek kinasih, gesang minangka tiang wasis utawi tiang wicaksana. Kula panjenengan ra inggih sami kepengin dados tiang ingkang wasis. Wasis menika asring kita mangertosi utawi kita mangertosi wonten ing kawontenan ingkang pinter menapa menika wasis anggenipun wicantenan utawi wasis anggenipun nindakaken menapa ngaten. Nanging benten ingkang kita pirengaken dalu menika. Wasis ingkang dipun kersakaken dening Yakobus gesang minangka tiang wasis wonten ing perangan sabda dalu menika boten tiang ingkang wasis wicantenan, malah tiang ingkang wantun mekak ilat menika ingkang dipun wastani wasis. Tiang ingkang wantun mekak ilat. Sedaya kita nggadahi ilat, ibu bapak para sederek kinasih. Nanging Yakobus paring pawarta dumateng kita. Hati-hati. Ojo akeh panunggalanmu dadi pamulang. Ojo akeh panunggalanmu dadi guru. Ojo akeh panunggalanmu dadi pamulang. Kenging menapa Yakobus menika paring pawartos dhateng kita awit nek kowe dadi pamulang kowe kaluputan wonten ing perkawis kathah. Awit pamulang menika nyambut damelipun ngangge ilat. Nah, ingkang dados perkawis menawi ilatipun ngomong iya ning tumindakipun boten. Ilatipun ngomong aja nanging tumindakipun nggih. Antawisipun ilat kalian tumindak boten klop. Menika ingkang dados perkawis. Nah, wonten ing pangandika dalu menika wonten sekawan perangan. Kados pundi kita gesang minangka tiang wasis kanthi mekak ilat menika. Pawartosipun Yakobus paring pangertosan dhateng kita ingkang sepisan. Kita menika nggadahi ilat. Ilat menika cuwilik. Ilat cilik nanging saged nginger-ngingeraken perkawis ageng. Ilat cilik dipun gambaraken kados kemudi kapal utawi kendali jaran ingkang saged ngendhaleni ngemudeni perkawis-perkawis ingkang ageng. Kemudi lan kendali menika alit kados gambar ingkang kula cawisaken. Kemudi menika alit nanging saged nginger-ngingeraken kapal ingkang ageng lan ugi kendali menika namung tali nanging saged nginggok-inggokaken jaran ingkang kiyat. Menika ingkang sepisan, ingkang kaping kalih. Ilat menika alit nanging kados dene geni. Ilat kados dene geni. Geni menika menawi alit saged kangge ngurepaken rokok utawi sampah utawi kangge masak utawi kangge
damel bedhiang. Menika menawi alit, nanging menawi ageng saged ngobong menapa kemawon. Kengetan nggih Bapak Ibu para sederek, nalika wonten ing pengkol wonten sekawan utawi gangsal griya nalika semanten nggih ingkang kobong awit saking bedhiang. Nah, geni alit nanging ngobong griya ageng, mboten namung setunggal malah gangsal. Nah, dados dene geni ilat menika ugi nggadhahi bahaya. Ndrawasi mbebayani menawi ilat menika dipun anggih kangge ngumukaken perkawis-perkawis ingkang ageng ingkang saged nyakiti manahipun tiyang sanes. Dados ilat menika saged dipun ginakaken kangge paring pujian muji utawi nggunggung tiyang, nanging ugi saged dipun anggih kangge nyebar berita bohong utawi hoax. Menika ilat. Ingkang kaping 3, Ibu Bapak para sederek kinasih, wonten sejenis kewan galak menika ingkang saged dipun damel tutut kanthi ilatipun menungsa. Wonten segawon ingkang saged dipun damel tutut, saged dipun damel manut, dikon rono ya rono, dikon rene ya rene. Rumiyin panggenan kula gadah segawon menika menawi adik kula sampun sanjang duduk, ngoten niku nggih linggih. Menawi adik kula sanjang lunga, menika nggih kesah, nika segawon. Nah, wonten ugi kados gambar ingkang kula cawisaken menika tiyang ingkang saged damel tutut singa, macan lan sak piturutipun, nanging boten wonten setunggal kemawon tiyang ingkang saged damel tutut ilat. Ngendhaleni ilat. Ngendhaleni kewan galak saged, nanging ngendhaleni ilat mboten saged. Kadang awak dhewe ngomong menika mboten sadar. Cetas damel sakiting manahipun liyan, barbarane nembe sadar wis kadung metu, wis kadung lara ati. Ingkang kaping 50, ilat dipun gambaraken kados dene sumur. Boten dipun bentenaken kados dene sumur. Sumur menika namung ngedalaken menapa ingkang dados sumberipun. Toya ingkang wonten ing sumber, menawi sumberipun menika banyu tawa, toyanipun tawa. Menawi asin, toyanipun ugi asin. Kengetan Bapak Ibu majelis menawi kengetan nggih nalika sidang klasis wonten ing Rembang, wonten ing mriku menawi kita sami adus, bibar adus menika pliket. Soale napa? Soale toyane niku asin. Nah, ning menawi wonten ing japah, toyanipun menika mboten asin. Dados mboten pliket. Sumur japah, sumur mriku benten. Nek sumur banyu tawa ya ngetokke banyu tawa. Sumur asin ya ngetokke banyu asin. Nanging ilat
kadang-kadang gunggung, kadang ngipat-ipat. Nah, perkawis menika ingkang dipun engetaken dening Yakobus. Yakobus ngengetaken kita supados saged ngendhaleni ilat. Kados pundi caranipun? Kanthi tansah tetep cecaketan kalian sumber sejatos, sumber ingkang sejatos. Kula panjenengan menika rak muridipun Gusti Yesus to. Mila monggo kita sami nyumber dhateng Gusti Yesus kemawon. Gusti Yesus ngedalaken berkah, monggo ilat kita angge ngedalaken berkah. Gusti Yesus ngedalaken katresnan bagi katresnan. Monggo ilat kita ugi kita angge bagi katresnan. Gusti Yesus ngluhuraken Allah. Monggo ilat kita ugi kita angge kangge ngluhuraken Gusti Allah. Menika ngangge utawi migunakaken ilat kanthi prayogi. Gesang minangka tiyang ingkang wasis menika menawi kita purun tansah nyumber dhateng Gusti, mekak ilat kita mratelaken menapa ingkang dados kersanipun Gusti kemawon. Gusti Yesus berkahi kita. Amin. Monggo kita sami sesarengan ndedonga. Rama kawula ngaturaken panuwun awit paduka ngeparengaken kawula sedaya mirengaken sabda. Mugi paduka nuntun kawula nyegetaken kawula supados kawula saged mekak ilat kawula anggen kawula sami wicantenan. Kasagedna kawula manut miturut dhateng paduka minangka sumbering katresnan kawula ingkang sejatos. Temahan gesang kawula nukulaken berkah kangge sedaya tiyang ing kiwa tengen kawula. Linambaran katresnan paduka anggen kawula tansah nyuwun paduka kanthi lan paduka berkahi. Amin.